semayanan make janji urip bebarengan pikir pesisir gerojokan gandeng tangan ning pinggiran make janji urip bebarengan Kerajakan Banyuwangi Raina wengi ra tau sepi lanang wadon hanekani ngelingake susah ngati lungguh ring pasir-pasiran ambe mangan selonjoran lanang wadon uber-uberan mangan kambing pinggiran pinggir pesisir gerojokan pisi-pisi semayanan make janji urip bebarengan pinggiran pinggir pesisir gerojokan pisi-pisi semayanan make janji urip Cik halo. Satu tembang sampun katuran wonten Gerajakan Banyuwangi. Lali Bu iki mang. Main terus ngono kok ora kanggo le. Nggih ngaturaken sugeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penonton le social distancing alasan yang kene alasan yang kono. Sugeng pepanggihan kalian keluarga Ageng Sandiwara Ketoprak Gilar Tribudaya ingkang mijil saking tlatah Tempuran Blora ingkang sesepuhi dening Bapak Trima Raharja. Sakmenika Bu, ladi-ladi ayo napa mboten Bu? Ayu. Mbakku sing kono iki koyoke wis tau roh aku koyoke. Wis apal ya. Nggih niki sonten daleme Bapak Ngari leres. Bapak Ngari Ibu Tumiati alias Ibu Kum. Betul? Ya betul aku bertakok. Nggih dalam acara napa iki Bu? Sunatan ketok pucuk. Didongake kagem adike, semoga menjadi adik sing soleh migunani tumrap agama nusa lan bangsa. Amin Allahumma. Wis kayak pengajian tenan iki. Saingan ya karo kono ya. Apa? Didukung bareng syutingnya apa Mas? Nggak kayak diingi salah aku. Ora dielingno. Yongki Production didukung bareng Bias Audio. Suwira kepethuk Lek.
Oke, salam pambuka sinareng gilar Tribudaya tak aturi wonten Ketaman Asmara Kang Mas. Campur sari nyemek-nyemek. Bu sing teng dhuwur niku nek badhe ngersakake lagu, Bu. Lembut salah sapa ya salahmu dhewe to. Niki Bu sing gadah damel to. Ibuku ngersakake lagu napa, Ibu? Apa niki? Wah, langsung jalan. Sing jalan ini dhewe ana dorong kancane iki lho. Tapi kan radio sing ngomong lah. Ngomong ae mau nyawer ngono. Bareng gilar Tribudaya sumangga Kang Mas wonten Ketaman Asmara. Musiknya le dhuwur kontrol. Saben wayah serwangi mripat iki ora bisa turu. Tanah sakelingan sliramu wong bagus kang dadi papucanku. Bingung rasane atiku arep sambat nanging karo sapa. Nyatane ora kowo ngrasane atiku sanesaya nelongso. Nggih kagem Ibu sing nembe rawuh, sugeng rawuh Ibu, sugeng pamirsani Ketoprak Gilar Tribudaya. Wis tak lali-lali malah sansaya kelingan. Awas kecepet, Bu. Nganti tekan wis
Lho nyanyi ku daya dihayati to, diresapi to. Apa iki sing jenenge wong kang lagi ketapan asmara rasa sadra bisa lali esok awan bengi tansah gedho ati. Satu tembang ketahuan asmara sampun katuran spesial kagem Bapak Ibu ingkang hamirsani. Niki mbok bilih Bapak Ibu badhe ngersake ketoprak gila Tribudaya saged ngubungi nomor di bawah ini nggih. Sudah tertera di sini nggih. Bapak sing ngajeng niki badhe ngersake lagu napa, Pak? Sajake kok mendel mawon niki lho. Pripun Bapak? Kagem gamelan oke, orjen oke. Dalam? Sitok-sitok go aku kena dhuwur KPK ya. Ana krungu. Mengapa kok berubah? Berubah jadi Ultraman. Oke, tadi juga ada request salamu sendiri juga mengapa kau berubah? Yo kok ditak kayak kau iso pamer gelang segede iku ah. Gelang gede ra gelem nyawer. Oke, kita manggil lagi artisnya bareng Gila Tribudaya bareng Wiwin Savara. Yo! Orang dulu aku sumpah. Awan ciblok. Iming-iming santri pekok Ibu sinten ya? Bu Andi. Bu Andi si gemoy. Ayo jeng Wiwin. Antangan iki sesok bayar mekar kok. Cik. Ngene ku ndak nek urung payu ah. Wong aku wis payu, Kak. Ngono kok aja ngomong nek wis payu. Ngono ya. Tangga munine iki perawan lho. Perawan anak ambek kalau ngamping ae ngomong perawan. Anakku lho. Enggak lho. Ngomong perawan. Ngomongno, adikku tak jari. Jujur kok iso. Oke sayang iki anak pambudutan. Heeh. Salamu sendiri terusan Bu Andi dia mau santri pekok karo iming-iming. Diaturi sing pundi? Salammu dhewe piye? Salahmu penek no blimbing kuwi. Piye sing ndi ayo? Lah ya sandale mbane kaya rul, kok sandale rul. Aku lho nyeker. Lah sing ngomong nyeker sapa? Bayarane tinggo kok iso. Kudune kaya kesungkan karo mboke. Oh mboke nyeker kok sandale iso apik. Lah saya kalau nyeker nanti kena kapal. Ayo iki diaturi apa? Salammu sendiri. Salammu sendiri. Piye pisanane? Enom. Puas sudah ku mencintai. Ya sedang ngomong karo bojom dhewe kok. Bojo nek neng omah, nek neng kene kan milik umum. Mangga Bu, sampai deh ayo dikeroyok mawon. Bareng LST Audio juga bias audio. Lali aku diseneni iki. Selama ini kepada diriku, aku korbankan untukmu. Ku berjuang bertahankanmu.
padamu. Setelah ku temukan dia, mau terima aku apa adanya. Dia yang mengobati luka, maafkan saya, ku duakan cinta. Aku hianati karena salahku sendiri. Tak pernah menghargai cinta yang aku beri. Jangan kau sesali, kini aku berpaling hati. Hidup bersamamu tak sanggup lagi ku jalani. Kaya ranting pai ku lho, ayo yo. Galau nang pojokan. Sana lah yo melas menanake sapa iku yo. Kok sangon indah jawab. Sangon indah jawab. Iya. Gilar terima deh yo. Yang gila dan sejian bias audio. Ini gila. Enak banyak deh ini loh. Dek iki melok piye? Emang aku maksudnya tak kandani. Iya, iya, iya. Ini setelah suka setia, Sampai bawah. mau terima aku apa adanya. Dia yang mengobati luka, maafkan sayang, ku duakan cinta. Aku hianati karena salahku sendiri. Tak pernah menghargai cinta yang aku beri. Iyo, iyo, iyo. Jangan kau sesali, kini aku berpaling hati. Hidup bersamamu tak sanggup lagi ku jalani. Bareng Gilar Tribun. Iki lo ciwike, Ciwike sapa? ciwike Gilar. Bias audio jika Yongki Production. Setelah
Mbok iki daan. Ngecat ora, Mbak? Mulakno to, sikil kok tuh. Wes bar iki mau. Nyamim. Miku tak gawa kok. Nggih, sampun kantoran sak menika tembange. Apa iki mau? Salahmu sendiri. Iki mau juga napa mendutan Ibu Andi iming-iming karo santri pekok. Nggih sugeng kondur kagem Bapak Ibu atas-atas nggih Bu. Lah kok mboten ningali riyen lho Bu. Kok kesusu kondur. Aduh, kan Pak Bus. Oke, siap. Atas-atas nggih Bu. Heeh. Kita goyang bareng gila Tribudaya bareng Susi Malaka. Yo! Zuzi ada pemundutan lah iki mau iming-iming karo santri pekok diaturi sepundi Saking sinten, Mbak? Saking Ibu Andi si gemoy. Si gemoy. Ya, Andi mau kelo kudunge anyar mesti kok ketara kuning ngono. Bandrole urung dibuang ya. Diaturi iming-iming ya, Mbak? Diaturi iming-iming. Spesial kagem Bu Andi juga tamu sekalian ingkang hamirsani ketoprak gila Tribudaya. Sumangga Kang Mas, wonten iming-iming. Mesti saya digoleki senggakane iki leh. Iya leh. Bulan yang engkau janjikan, bintang pernah kau tatakan, yang ada pada dirimu. Hati kau sakiti, kurang keti
Sampun, terima kasih Mbak Susi. Alah, kalau kok angin ngono lho, Pak. Sepuluh munggahe kedenan. Capek gunung di lho, iki ya wis pas capek gunung dijengglengno ya tambah, Cah. 100.000 njaluk telu. Sesuk ketoprak wis bar ya Bu ya. Romaku piye? Omahe madhep pengarep masa madhep pengisor. Nggih, Bu Andi sampun katuran iming-imingnya masih setunggal nggih Bu, masih satu ya. Santri pekok. Sing pekok-pekok tak golek sing pekok-pekok iki. Penyanyine ana spesialis dhewe-dhewe Bu. Bapak sing ngajeng niki kok mandel mawon to, Pak? Ngersake lagu napa mboten? Mboten. Mboten nek dikongkon nyawar kok wedi meneh. Oke, bareng artis Gilar Tribun juga bareng Tantri Rondowati. Ya. Iki lho ngaturi Bu Andi aku Sikumoy. Aku ngomong dhewe terus ngomong karo sapa? Lah mau wong semene ya kiye ngene lho ya. Terus sampean ape lapo? Ape duduk aku. Ya kono meduna duduk. Tenan. Ora apa-apa, ora masalah. Oke sayang ngene pambutan santri pekok. Tak golek sing spesialis pokok-pokok ya iki Bu spesialis. Ora masalah mau ana gurune kok. Apa-apa. Ana sing luwih nemen. Iya, jumbo ya karo jenenge Tantri Pekok lho, padha ese digentite. Nggih, Pak, nggih sabar niki wonten spesialis langgame kok. Santai, santai, Bos. Ayo Mas.
Santri lulusan pondok isih merawat durung tau ketemu tak rewangi sarungan gawe sangko assalamualaikum lakon bapake merah tak rewangi ngempet orang ngerokok mancang sopan ben koyo mbak pondok sungguh lali nyebut jare bapake kowe koyo bocah pekok Bilar Tribuyaya tak joyo Tobat kepala mbak kadang urusan tinggal aku wanita tadi preman pengen tobat dan ben oleh bojo kidul Tobat kepala mbak kadang urusan tinggal aku wanita tadi preman pengen tobat dan ben oleh bojo sing Tobat kepala mbak kadang urusan tinggal Tobat kepala aku pengen oleh aku wanita tadi preman pengen tobat dan ben oleh bojo sing Ciblok kabeh. Cilik Apane? dinyang. Ana wong nyawer kok dinyang lagune. Duit brongkol iki duit piye? Babat tebu. Layak mah tak cekel kok gatel kabeh. Niki dia ana apa? Antan request dia mau capeng gunung. Dijengklengno. 10 wala mbek kedanan iki sing dhisik, Bu. 10 kedanan sik, kok terus lagi capeng gunung dijengklengno. Oke, manut. Sumangga dados.
ya sampun katuran sak menika tembangipun 10 walu mandhapipun kedanan nggih Bu. Sakniki ngaturi sing jenglengnya dibawani barang iki ya. Merapat guys, merapat. Jenggleng kok iso neng guri wae lho. Sak pinten, Pak? Saben bengi ya ya kere kalau cacah nyawa kona wis entek-entek lah sesuk wis praya kok kaget ya Allah Gusti lho Bu jaga-jaga nek panjenengan iki lho balan jumpul cah baleng apa kawa-kawa piye lebat nyamuk Mbak Nen Jenggleng garap aku teraya sira kepethuk iku apa yen memajang ndang
dangdut ngono lho Mas, kok iso. Hambung karo hambung karo hambung karo hambung karo Wes. Iso mati garap iku lho wis. Jana kuning pacitan Piye Pak? Ya Allah. bisa aku lali wow ora gue elek nama Kembang ya iki ya. kembang hai hoto gunung Ki apa cak kok menudur-uduran ae iki lho. Iki lagi pancitan ya, Bu. Mak abah nyolane ku wis tau. pacitan sarwi Dadak ngene semangat bikin hidup jadi hidup. Nah, barengan. Terima kasih. Supe kula Bu saestu lho supe kula. Iya piye le? Lho suwi kok. Sudah lama. Kalau ngem tak gawakno piye nak kecantol. Iya. Panas sudan. Oh iya ngono sik ya. Panas hujan. Janjine piye Mas? Janjine kepiye? Aja ngesok-ngesok, aja mepet-mepet. Ora sida Mepet saru Cindan iki saru lho. panas hutan panas diutani Apa lu kok ngono ku saru? aling caping gunung Sapa saiki ya? Ayo, loro. Papat. Mbak Ika, Yomi, Mbak Wiwin,
Bokong ayo, bokong ayo. Apa nanti? Ayo, ayo, bokong ayo. Ya, boy, ya. Mama, pakalan, ayo salto, ayo salto. Wes gon tak nolong soprai kok. Iya. Iki ngono salto gaya apa? Iku ora salto jenenge. Apa? Guling. Apa ancang-ancang apa iki? Iya. Lah. Lanjut, Mbak. Ayo ra tau ro kok matur suwun, Bapak. Ra tau ro kok, ayo. Lo. Ayo. Iki meteng. Nek meteng aja salto ya. Meteng kabeh kok. Iya, meteng iki. Ayo iki sapa iki? Napi gede, napi cilik. Nantri karo Dila. Ayo. Bojone gandongan ya iso iki. Wes bar salto urung. Her. Iya. Ayo. Selanjutnya ayo nak iso apa iki ayo nantri kan delik apa masih yo kowe delik tetep ketok wong kowe gede kok. Ayo. Jungkul. Nek iki dhewe tanggo mijetno lho Bu asam. Sirahe ketelier ngene iki. Begek ketelier yo, begek ketelier kabeh sak awakem. Selanjutnya
Susi si milik Kitty. Cahaya menyinari dunia nih ha. Bella harus cinta wes saya 5 langsung. Belakangnya ya. Bisa. Ayo. Siji. Cinta kenali. Loro. Cinta kenali. Telu, ayo. Ayo. Wes gon jungkel-jungkelan ada deh. Oh iya, ha, ayo. Saya ngurung salto. Orang tak dumi saweran iki kok. Yo. Ya, pinter iki. Anake sinden yo pinter. Kok sing salto tak tumpakno jaran. Ya. Yo, jarane wis teko yo. Ayo, Mbok yo. Ayo, Boe. Ayo, Mbok urung. Sampun nggih. Sak menika barengan saking Gila Tribudaya sampun kantoran matur suwun. Ayo. Apa kenapa? Sampun nggih Bu nggih matur suwun monggo. Sak menika barengan Gila Tribudaya sampun kantoran matur suwun. Ayo bacotna. Tapi Pak. Karek aku mboke kok. Ape mergawe dhewe? Heh? Diwangi panjak-panjak. Ape mergawe dhewe? Dongi panjak-panjak. Mboke metang. Iya. Latihan. Amin. Wadon sarta oh no
sampun katuran Bapak nggih. Sampun Bu, nggih. Mbok pilih wonten klentang-klentuk anggen kula atur lipur kula nyuwun agung ing pangasami matur suwun. Mangga ndereng. Ya Mas ya Mas. Praktek tak cepakno saku ku ape ndodok ning kono. Ngendi to kene lho? Dilapi. Kowe karo aku dina iki padha-padha abdi. Biyo. Bantu nang Kediri. Lah, Ya wis rapi. biasane nek rapi gak. Ya iki mang tak kon ganti keramik iki ganti kayu wae kok iso. Dilapis sing resik bayarane gen diundaki. Pret. Ya kok pret kuwi lho. Ndek 500 rupiah iku. Yo. Lah iki piye to lape banyune kok kotak iki karisike ndang diseni. Kata ngono. Banyu bekengen arek kata. Bocah iki ndak piye? Kembali disirami. Ada dilap kembali dilapis. Lap iki piye cah? Kembangnya mbak-mbakan. Barengan sih. Katon nindah katon nasi nek disawang ayem tentrem ning ati ya, Yuk. Iya. Lho apa kok siji lho? Lah nek takok piye? Iya yo, ndak iya. Ada ora. Takoni piye? Gaweane wis bar durung. Lah iya, apa doae sak kata. Sapu digolek sapune digolek. Sapu yuk, sapu. Sabune donen ndi lho, Cah? Tamane iki disaponi gen katon indah katon asri. Sabune tak dol. Korupsi sapune. Aku tak ngepel dhisik ya ngono. Iya, ngepel. Ngepel yo ngepel, bokong aja ngene. Kok iso? Lah umrah ngepel iki wong wadon yo ngene wong jenenge. Wis ora usah ngepel ngene, saiki ono sing ngene. Arek osrak-osrak ngono ora dadak ngene. Terare ngepel bokong ku ah. Kira-kira kowe seneng sing ngene-ngene apa kowe seneng sing ngene? Apa iku apa? Ngepel iki malah ngepel sing ngene-ngene. Lho nek aku ya seneng sing ngene-ngene no. Manual. Lha wong aku wong wedoke prempoken rada kangen lho. Asam. Wes saiki pajipane wis rampung ya, Yuk. Mengko yen sak wayah-wayah gendarane awake dhewe ditekono saji taman kampret, mesti dhewe bakal gara jiwane gendarane awake dhewe. Ayo seneng atine. Ya, yo. Kowe iki lha apa? Barane teko iki nek yo sopan. Ora ono lem ngempet ngasih ngono wedi nek ciblok ta piye? Padahal ora tak kempet pokoknya. Ya ora tak kempet ya jiblak gak cilangkan. Cek pangapunten. Ora dadi boyo pango. Gocek sak ketawis Iya, Pak. Sampai tetap Tak kandhane. Pak Sokane kudu mutah-mutah ngasane lho. Sampo kae ibu ngomong. Jeh pangapunten jeh menawi kula menika kirang si bosito anggen kula nindakake jejiban wonten taman Malah kapal. aku masoso bonggo. Bombong jroning penggalihku sak jroning aku ngerti kowe lan abdi ana ing taman kene padha sengkut gumregut nyambut gawe. Iki wis mbok rapi apa durung? Sampun menika sampun kula lapis sampun resik mangko dipun teliti menawi boten
Endang Pramesti rak ya padha sengkut grumegut nata ana ing Taman Kaputren kene apa ya wis rampung kabeh. Sampun, Ndara. Wis katenan. Nggih. Oh, ya wis. Menika sareng-sareng kalih kula anggenipun nindakake jejiban. Lah nek pancen wis rampung sak liyane Endang Pramesti tak aturi lunga ana ing Taman Kaputren kene. Sak liyane Endang Pramesti ayo. Endang Pramesti nek ngono aku ditinggal. Ya. Iki lho sing Endang Pramesti iku. Iya. Oh, alah diku wis ora. Kok tak teknike ya, Ndara? Ya. Jan aku aja dilekke lho, Yuk. Ya. Dipangapunten Cis, Sinuwun. Prabu Hanum. Endang Pramesti. Inci dawuh. Rasan kemapan ana ing Praja Kediri. Nggih, prasan sanget kula mapan wonten Kediri awit menapa ingkang dados kabutuhan kula menika sampun dipun cepaki sedaya. Jroning sliramu ki netepi jejiban ana ing Taman Kaputren kene krasa sayang. Kanthi dasar ati ingkang tulus ingkang suci, babar pisan kula boten ngrasake sayang. Syukur yen kok. Napa malih angin kula nindakake jejiban sesarengan dumateng kanca-kanca rewang wonten ing Taman Kaputren. Jebul nggonmu kepengin ngabekti ana ing Praja Kediri kene ora ngomongake tata gelar lair. Inggih leres. Batinmu uga kok pasrahke bekti lawan sesembahan tunggal ana ing Praja Kediri iki. Mestinipun kados Endang Pramesti. Inci dawuh. Jroning sliraku tedak ana ing Taman Kapten aku panci kepengin ketemu kelawan Keng Sira. Jeng sinuwun Prabu Hanum. Heeh. Kepengin pinanggih dumateng kula. Napa kula menika kagungan kalepatan wonten ing Kediri? Ora. Sinuwun. Kowe ora dikaluputan mungguing tatanan ana ing Praja Kediri. Tiba kosok baline. Inggih. Endang Pramesti. Inci kula. Prasaja wae aku marang Keng Sira. Jroning panjenenganku ketemu kelawan Keng Sira sepisanan. Aku rumangsa kayun marang Keng Sira. Cetane aku tresno kelawan kowe Endang Pramesti. Sing sinuwun mangke rumiyin jeng sinuwun. Kang Prabu Hanum. Iya. Menapa boten klentang gen kula mirengake kandhane sampean bila sampean nika seneng kalih kula. Dupe aku duweni bojo. Inggih. Dupe aku kagungan garwa. Yo kowe iki ora percaya yen to aku iki nibake tresno kelawan kowe. Yestunipun kula boten percaya awit sampean menika priya ingkang sampun kagungan garwa. Napa malih garwa panjenengan menika ayu Sulistiyawati. Napa badhe kapanto sampean iku seneng kalih kula? Anane kula nggih kados ngaten napa malih kula niki mapakake jiwa raga kula wonten ing bersane sampeyan. Nanging saka rumangsaku jroning wong wadon keng mapan ana ing Praja Kediri kuwi ora ana wong ayu Keng Sulistya ing warna kejabane mung sliramu. Mula aku kepengin mundhut marang Aturira. Sakwise aku nembung tresna kelawan kowe, aku pengen pawang sulan. Den sinuwun Prabu Hanum. Saumpami kula saguh napa sedaya menika mboten damel lengsem asmane sampeyan. Dene kok gawe isin. Ki, kula menika boten saged silak sinten to kula. Lan kados pundi to kahananipun Endang Pramesti boten. Nanging dasar kasunyatane katresnanku kuwi ora bisa tak sewaki. Saiki gumantung kawan kowe Endang Pramesti. Kersa apa ora tak pundhut
minangka dadi garwaku. Sinuwun Sang Prabu Narji, menawi sedaya sampun kersane sampeyan, kula saguh nampi dados garwane sampeyan. Saguh tak pundhut dadi garwaku. Inggih kula saguh. Saiki rasane songgoro. Inggih. Sing wigati aku wis tresna lair tumusing batin lawan kuwi. Dadi ning kene iki ora ana abdi lan sesembahan sing ana aku lan Endang Pramesti. Kang Mas Prabu Anom inggih. Menika kados ngaten kula badhe manut menapa ingkang dados dayapun panjenengan. Jiwa raga kula sak gesang-gesangipun kula badhe kula pasrahake dumateng pun panjenengan. Tenan. Menika leres. Yen pancen kaya ngono ayo padha manjing ana ing jroning kilapan. Kados ngaten. Monggo kula dherekaken. Prabu Anom kapilut marang Kristo kawan aku. Dewe ora ngerteni sapa to sejane ning aku. Aku ono antipati. Ora ana bedane kawan dhewe ning yo. Ana kalau dangan kang becik sing koyo mangkene. Mapan ana tiap tanggulingan bakal tak pipil patine Sang Prabu Anom. Jebul sing dadi pengangenanku bakal kasembadan. Jebule tumindak ing Endang Pramesti tumindak bakal mipil patine Sang Prabu Anom. Aja seneng sakjroning atimu Pramesti. Waton aku isih urip ora bisa kelakon kowe mateni Sang Prabu Anom. Apa bakal kelakon? Coba tak putih sokong guru apa sing karep dadi karepmu.
Kene kok sliramu malah tawang-tawang tangis ing dalam pagurian kene. Kang Mas Prabu Anom. Kateng ben kemawon panjenengan sesarian dumateng kula. Iya pancen lawan saya. Kakang Arya Wahab, Kang Mas. Kenapa kelawan Kakang Arya Wahab? Kakang Arya Wahab. Kang badhe mimpi sintanipun panjenengan, Kang Mas. Kados ngaten jebolipun gegeduhanipun manah panjenengan. Gelalair panjenengan deku ngapurancang wonten ngersaning ingsun. Batenipun panjenengan pengin mipil dhateng Yuswa. Kakang Arya Wahab, napa pancen cetha panjenengan badhe nyuwun palenggan wonten ing Praja Kediri? Waduh, yen pancen panjenengan badhe nyuwun, monggo kula ulungake palenggan wonten Praja Kediri. Kok kados dateng tumindak panjenengan Kakang Arya Wahab? Napa kersa panjenengan tindak wonten ing dilang Pak? Pangapunten dalem sinuwun Prabu Anom. Rukutin kula ing Pinasa Jawa Basan. Ingkang abdi dalem Arya Wahab boten gadhahi pengajap pintar bimilik nglenggahi dambaring keprabon wonten ing Praja Kediri. Lair batin kula tuhu bekti dhateng panjenengan dalem. Sak sisanipun urip kula wonten jagat sesawangan kangge negari wonten ing Kediri sinuwun. Badhe panjenengan tutup para kados pundi kahanan sampun cetha. Umpami kok boten wonten endang pramesti. Tertamtu kula sampun pejah wonten astanipun Kakang Arya Wahab. Pangapunten sinuwun Prabu Anom. Kosok wangsulipun ingkang badhe mateni dhateng panjenengan boten kula namung garwa cukup. Panjenengan ampun pados pangenteng-enteng dhateng wekas pakati panjenengan. Ing mriki kula saged paring pangapura dhateng panjenengan Kakang Arya Wahab. Yen to panjenengan ambali malih tumindak menika kula mboten badhe paring pangapura dhateng panjenengan. Wah, muga-muga tabrak trek kowe. Wong wedok iki ya nyenengno, ya nglarakno ati. Oh, wedok sambil bledek kowe. Dungono ya Sinuwun Prabu ya percaya kok. Mergo ngerti ayune lho. Bojo wis ayu kok jek golek bojo. Jarene kaulane ndek bojo loro oleh. Lho dhewe malah duwe bojo loro. Roh lambene sing mirip menyek ora umum apa kedanan. Mangkel wong. Ya. Kabeh kalah panguwasa.
jane kepen ngelingake Pramesti kepen njaluk patining Sinuwun Prabu Anom. Ning kabeh ketutupan ayuning Pramesti satemah Sinuwun Prabu Anom. Lali duk apa wae. Yo. Aja seneng atimu lu dhisikke Pramesti. Kowe gagal wigal. Kowe kepen mateni Sang Prabu Anom kanthi ligane pusaka. Tujune kok aku weruh. Umpama ora konangan aku lak lakon bodol wetenge. Apa sing kok lakone aku tetep buntuti Sang Prabu Anom.